mawadah warahmah. Iya, Te. Loki saka tembung longgar. Longgarno waktumu kanggo sapa dulure bojomu, longgarno waktumu kanggo dolan ning nggone dulure bojomu. Wong lanang aja sampe geting karo dulure bojone, semono uga bojone aja sampe geting karo keluargane bojone. Bener, Mas. Mergo wong Kudu nyawiji karena apa? Keluarga itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. bener. Rungokno iki. Bener. Telo lho iki. Telo. Iki tenan lho iki. Senajan titik aos. Mergo wong jeneng rabi ki ora mek rabi lanang wedok. Nah, ning uga rabi keluarga. keluarga, Pak. Kae eneng tahu. Taki saka tembung takwa. Iya. Wong lanang ki dadi imam, kudu takwa manembah nuturi wong wedok. Nduk, ayo to ade kudu mlaku dalan sing becik manembah marang Gusti kamurping dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sing disuwun bakal diijabahi. Ki saka tembung hubungan. Hubungane wong lanang karo wong wedok itu harus harmonis. Segala sesuatu permasalahan itu pasti ada solusinya, tergantung bagaimana cara kita berkomunikasi. Apik. Rungokno iki. Tempe. Ndi tempene? Iki Lah tempe lah. oh, Tempe. enak. Tempe menika tipis apa kandel? Tempe tipis. Yo kandel tipis nyapa to ndak mbok tekoki kok iso. T iki saka tembung Jakrek kowe luwe to. T iki saka tembung T. T iki saka tekadmu kudu mbok nyawijake karo tekate bojomu. Prinsip misi dan visimu itu harus menyatu. Karena apa? Kalau kita sudah beda visi dan misi, ini hubungan tidak akan harmonis. Karena kita harus menyatukan visi dan misi itu. Tekadmu. P iki saka tembung P. Iya. P. P. Iya. Apa iki? Kuwi karo mikir lho kuwi ana. Ora kudu. P iki saka tembung pepenen kelakuanmu sing ala. Iso golek lho iso. Dadi ben garing ngono. Garing. Iya. Wis garing mesti ilang. Iya. Adae piring. Piring ki paribasane piki pipine bojomu sing miring. Aja sampe kegoh karo wong lanang sing ganteng ning jaba, semono uga wong wek lanang aja sampe kegoh karo wong wedok sing ayu sing ning jaba. Paribasane ora ana pipi sing miring kejaba bojomu dhewe. Oh iya. Unjukane napa, Mas? Unjukane ngangge kopi. Koki kondisi dan situasi harus bisa menempatkan. Karena manusia kita hidup itu bersimbiosis mutualisme. Iya. Saling menguntungkan. Iya. Pi iki saka tembung pinaringan berkah barokah. Gusti Allah Subhanahu wa taala sakwise nyenengke wong akeh sak menimbane nimbali panjenengan sing dadi dalange kula lan jongli sing dadi dagelane. Ora ana kopi ya ana teh. Teh. Iya. Ora ana kopi ya ana teh ki ta, Mas? Nggih. Teh menika hurufe T E H. T iki tekun, E iki ekonomi, H iki harmonis. Tekun manembah ekonomi bisa diatur, insyaallah keluarganya akan menjadi keluarga yang harmonis. Oh iya. Dagelane entuk aqua. Dagelane aqua. Aki akhlak. Iso to. Kuki khulumarofin sutakotun. Iso. Jakre iso lho bocah ya. Aki akhlak kudu digawe. Kuki khulumarofin sutakotun. Dadi teman kekane kudu gelem sedekah. Iya. Aki amanah yang diembannya harus dilaksanakan dengan baik dan benar. Rungokno iki Pak Eko. Iya. Ora cerdas ora mungkin ngene iki lho. Angger dahar nyepres lajeng agem napa, Pak? Tisu. Kami kok. Ti iki saka tembung tikus. Tikus sing ning omahmu kudu mbok resiki mergo ben nyaman. Lah saya ngawut rumah saku. Terus ki kakus. Inglem-inglem. Oh ya rumah saku. Sampai awak mumet Pak. Wong ki ora sarana. Terus ke Mas. Ora. Iya karo guyon-guyon karo. Terus nih gue tikus. Lho. Mboten, Pak. Ya jajal ibu-ibu lan adik-adik Waranggono no. Halo Pak. Niki lak nuansane tetep net lho, Mas. Mas kula lak kali Mas Ludung lak menjiarkan dengan bahasa Jawa yang seperti ini lu menapa to, Mas? Nggih. Kula kali Mas niku lak sok ngaos. Nggih. Dados sampun-sampun. Wah, sok ngaji. Lah Ngasa wong panganan Pak Kirek. astagfirullahaladzim. Sekali. Sampun babi. Mboten. Kalau wilayah nderene penjan nggih pengaosan. Nggih. Bijal tanggal 7 nggih pengaosan. Sopo? Lha iki malah pengawasan karo Pak Eko tak rungokne begitu Pak. Ndereke Gus Idam lho.
Gusti Mas pengawasan lho kok kono. Aduh panas. Lah ngopo Mas? Iblis kita. Mboten kok iblis wong iki rena-rena kok. Mula nggih manfaate budaya niku yen ngeten iki lak disiarke to Pak. Nggih. Sakala yen dipirsani piyai wonten dalem lak saged bermanfaat. Nggih. Jarene para alim ulama tontonan sing bermanfaat ki yen ko Bali utawa kondur dipirsani meneh sing apik iso digunakake niku bermanfaat. Ora ketang kanggo dene iki ndak. Ora bener, ning paling ora ya sing penting berusaha untuk bermanfaat. Iya, njajali bubulan adek warang Sama, kono. Pak, sama, Pak. Lho, ya Iwang no. Ndi, Pak? Iwang. Iya. Bang, ayo anu rika-rika. Jaranan jarane jaran tete. Jaranan jarane Jaran teci, sing ngomong karate, sing kirim para mantri, jek jek long, jek jek long, jek jek, turo. Jaranan jarane, jaran teci, jaranan jarane, jaran teci, sing ngomong karate, sing kirim para mantri, jek jek long, jek jek long, jek jek, Wang, Nggih. iki lho Mas Didik Kluthuk Wang. Wah niki Jajal saiki poles seni Wang iki ben dadi seorang yang indah luwes ngono piye? Awakmu ki beda ndenginane ndereke abahmu ning gone pundi, Pak? Ning Gamping. Gamping. Jilbaban ketemu ayu. Heeh. Saikmu ya tetep ayu. Saiki tetep ayu. ya wong wedok iki nek dijilbabi ayune bojomu aja nganti mbok jilbabi. Bojoku ndek tak jilbabe malah jilbabe gegeden kok. Dadi sak matane ketarik. Apa tumpang kok jilbab kok nggih narik mripat kok ya ora muga kok iso. Nuwun sewu lho Mas. Pripun? Wanita menika lak wani ditata. Nggih. Mula anggere ana pyayi putri kok kewes gendes menika berarti anggonipun nata keng garwa menika leres. Oh, nggih. Bener. Nggih. Ora ana gesehe, ora ana klirune. Kene merumbat blas. Ora nek. Lah mula nuwun sewu. Kamu yen perawan ngantek barabi wis. Panggah- Awakmu panggah ngene. Lho, kok ngene? Wis bobot lho. Dereng. Burung. Nggih, nyuwun Lah, tendongane Mas. sok nuwun sewu, Nduk. Kok Sik to, nyuwun- nyuwun dukungane Kok piye nyuwun maksudnya? dungah? Maksudnya Nyuwun nyuwun dungane donga piye to? pangestune Oh. ngoten lho. Donga ki marang Gusti lek kowe ngomong ning aku ki nyuwun bantuane ngono lho. Bantuan contoh. Bantuan apa maksudnya iki? Kok bantuan? Kok iso mbok urungi? Lah kok nyuwun dongane wong aku ora iso ngijabahi sing ngijabahi kan Gusti. Kowe Allah. ora sah samar dadi wong wedok, khususnya manten anyar barang iki. Wong ki nek kepengin duwe momongan, Nggih. aja mung godal gadul ngono tok. Nah. Yo gawe Pripun? donga. Kaya Mas Klitik Oh, iki lho. dungane. Putrane piro Mas Klitik? 5. 5. Dilungkas sampe genepi 6 ape ngedengne klub voli. Kuwi mbiyen aku yo duwe donga kok, Mas. Wis saurunge arepe sunah rasul ngono kae. Nggih. Oh, Itu wudu dhisik. Oh iya. Wudu dhisik ki to, Mas. Nggih, Nek wis wudu lagi sampean karo garwane donga. Donga sik nyuwun marang Gusti istighfar, pasrahke karo sing kuwasa. Bojomu ya ditawani, Mas. Menika prasmanan menapa kula cawisi. Lho, kok enek ngono? Piye kuwi Iya, no. maksudnya? Lelek prasmanan piye? Prasmanan ya buka dhewe tutup dhewe. Prasmanan buka dhewe tutup dhewe. Biasane lak sok keturun ngono kuwi ta. Aku tau prasmanan tak buka lali tak tutup kok. Lah kok pas dikrokoti tikus. Ngono. Kalau rai turu bojoku perih. Edan kok kowe iki kok. Lah, kula ngoten niku penting, Mas. Lah nek wis lagi sampean sadurunge nyuwun kae, kuwi lagi nduk mau surat Yusuf. Oh, Ben nggih. bagus esuk nulat saka Nabi Nabi Yusuf. Yusuf. Oh, Ngono. nggih. Ayu ya pengen sapa nek wedok ya surat Maryam. Surat Maryam. Lah engko nek wis lagi karo garwane ndonga Al-Fatihah. Ping pira? 3.500. Kok akeh men kuwi lek gaya apa Oh, kuwi? sik kok urung kok. Oh, iki. Ketok pikiranmu mesum kok kowe. Tak mongi. Piye? Kowe iso coba gugu. Nyapa? Aku tau gugu mane kuwi. Maca Al-Fatihah ping 3.500 Pak. Aku bar adus to bengi. Kale wayangan kan aduse ben resik. Heeh. Bojoku entang bubuk. Iya. Mas nyuwun aku. Ya Wah. terus. Bojoku turu tak langsung Al-Fatihah ping 3.500. Lah kok oleh ping 150. Bojoku
Gugahan kuwi jan alpate kaneh ngono lho. Lah, engko nek duwe anak, Nduk, muga-muga bisa pasarane kaya Mas apa ki? Kaya putrane Pak sinten, Pak? Pak Gito. Pak Gito. Mas Tri. Ya apik. Minggu apa Senin Legi apik, Minggu Kliwon ya apik. Aja nganti kowe esuk duwe anak wetone Kemis Wage. Lha nyapa? Kemis Wage, Kemis kuwi 4, Wage 8, jumlahe 12. 12. Kuwi lak kaya pira, Pak? Kaya jaran. Lah, pingko nek kaya jaran kaya tak meni kuwi. Apa? Kaya jaran matamu kuwi kelahiranku. Lah kok urusane beda. Layakno kok gampang. Layakno, gampang nyelintak. Lah iya. Lah, iki aku meleng jenengan. Bojoku merenges aja. Aku meleng jenengan, Pak. Bocah ki nek lairane Kemis Wage. Iya, iya. Piye? Kuwi duwe sirikan, Pak. Sirane apa, Jo? Sok nek anakmu kok lahir Kemis Wage. Sirane? Aja nganti pisan-pisan mbok eling-eling tenan lho iki. Apa ki? Aku wis nyinaoni Jawa. Iya, penting. Anakmu kok Kemis Wage. Sirane? Sirane siji. Apa kuwi? Aja nganti pisan-pisan pas bar magrib mbok linggis cengele. Bahaya. Nyapa? Lah iya ta. Duwe sirikan. Tak mongi. Aja nganti Kemis Wage. Anakmu ki ndengenane kaya tak deloke lair iki kaya Setu Paing. Setu paing bener-bener. Setu Paing Setu ki 9, Paing ki 9. 18 kuwi nek sirane. Kok ero sampean? Aja sampe dipacul ndase. Kabeh ki ngono. Wah, Nek didinggo Aku ki nyapa to, Mas? Wage. Kok muni blok kelahiran samarku lek ana sing mirsani terus tersinggung kok kelahirane padha ngono. nah niki. Ora. Sik jenengan kelairane napa? Kemis napa? Wis Wage. Kemis Wage. Nyapa ta kok kelahiranku? Lho, kula dudoi kene. Piye? Kemis Wage to, Pak. Jenengan ngopeni piyai samen kata itu. Sekake. Niki kula mek meling jenengan. KTP. Busri garwa jenengan. Niku diweling, Pak. Aja sampe mak merengginan. Nah, diweling. Ben iso ngurakapi piye carane. Carane piye? Busri niku nek pas bar tanggapan. Heeh. Mususi beras nika. Ya. Pun mususi tok terus ngapalne gending gubuk asmara, Terus? podang kuning. Carane piye? Donga, Pak. Dungane. Wong sakniki lak mususi beras mek meneng wae karo ngrungokne. Pandek ning gone Magicom kae dubluk ada ngono tok. Lah, kuwi ora ngono. Nek mususi kudu ndonga. Bismillahirrahmanirrahim niat ingsun ora ngresiki beras nanging nyuceni Mbok Dewi Sri. Diwaning pari. Dewaning pari lillahi taala nyuwun berkah saking taala. Barokah. Busri putra panjenengan pinten? Telu. Niki nek Yogone 15. 15. Niku nek jenengan openi kabeh dongane mususi niku jenengan cake. Insyaallah cukup. Adange piro? Adang sak kintal sedina niku turah. Oh iya nyata wong 15 karo. Ayo nembang. Ayo. Bangsa Jan iki niku. ngopeni apa selametan. Bang, Nggih. tembangnya apa ndak? Iki neng Pak Mundut, Bang, kok Pak Marsi Guru, Bang. Pak Mas iki. Pilihan. Nak. Ah, gitu. Pak Marji Guru nyuwun gending mung iso mbayangne karo nemen kalih satu rasa cinta. Wah, kuwi guru lagune ya kaya ngono lho, Yan. Ya kudune kan ya himne guru. Lah ya kuwi. Tapi ndak masalah. Kuwi eneng woro-woro ning isor iki lho. Woro-woro sampean kesupen bilih tanggal 20 Oktober. Wah, sawi iki Pak Mas iki. Limbuk Cangik wonten ngunggahan Bandung. Bintang tamu Mbak Lucy Brahman, Mbak Niken Salindri kalih Mas Jogrik Jogrutuk. Dalangipun Mas Budi nggih ngoten Mas. Dalangipun Mas Eko Wiraswara Mas Budi. Wah. Kowe iki jan Mas Eko pas diuruk-uruk. Tidak sing Kuwi sing kok pilih ndi? Ndi iki endi? Mung iso mbayangne apa nemen apa Iso satu? mbayangne niku wae. Kowe kok maling kelemu kae. Sing rada tegas to, Bang. oh, wong kuwi wis Wong iso mbayangne. Nah, ngono. Iso ora we? iya ya iso no. Iso ora? Nggih. Pingal. Iso sik. Kotmu Mas. Jajal. Jajal. Ini kuping kapan? Bojomu sing ndi, Bang? Bojomu tak melu ya? Melu. Ndi? Tak delikne. Korone nyapo kok teko bojone. Wong Piye Lho, lah piye kowe iki? sing jelaske karo wong tuwa wis ngancani tekan semene ne aire
hop. Hop. Kowe nek Kenapa? nyanyi ora karo kukur-kukur kene nu ngopo to? Piye lah kok kene kukur-kukur ngene iki? Kowe iki jan ora Iki bener. sama. Kuwi ngono ki sosok anu Mas. Piye? Kudune ngono. Pendono. Pendono. Itu tapi harus dihilangkan. Masa Nah. muda kamu itu, masa tua kamu itu Iki masih dipersani piye oke. masa depanmu masih panjang. Lelek antek kowe sik enom ngene-ngene. Lah terus Lah sebenarnya es tuwek berbahaya. piye? Piye? Apa? Ya halo wong tua. Nene nang sira kuat wis ngene kowe. Mah. Ora. Dak ekspresi iki kok. Jajal ekspresi ini mana? Ekspresi yo. Ngene tangan. Manut Mas Ruduk jajal piye. Jajal. Contoh nono. Piye? Piye? Sawangan lho, Bang. Ngono. Nyanyi kowe. Iya. Aku ora apal iki. Piye sing jelaske karo wong tuwa. Wong tua ki loro lanang wedok. Wis ngancani tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan. Dadi ngene tok. Dhuwur tok. kegodha. Kene tok. Karo priya liyane. Ya. Jaja. Iya. Kene aja, ngisor aja. Iya. Ngono lah. Piye. Piye kita kena sunggah. Piye? Kowe iki Kalem Thomas. Kok eman to kowe iki? Apa Iya. gelar aku iki? Seto. Ya, jajalna ya. Karepmu. Piye Iki jenenge joget. sing jelaske Nah. karo wong tuwa. Nah. Wis ngancani tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan. Ning kene Josusi. Kowe kegodha tresno karo wong liya. Wani ya? Ani pun. Yo, dadoske, moga. Ani Bang. Wah, Matur sembahun Pak Marji Guru. Iku lagune kaya judule Pingal iki. Nggih, judule Pingal. Pingal ya. Pingal ki apa? Pingal ki lek basa Jogja ki pingal. Oh iya. Ki lagu kokulonan. Pingal. Terus Aku ke? ya iso nembang ini iki lho Lah, Jane. iso iwange Apa-apa pinter. ya iso. Iso iwang. Pinter. Genti saiki Mbak Iin. Lah iki. Oh, Nek niki nuansane kasepuan Mas. Iya. Oh, iki. Yo ora neng wong Mbak Iin kok kasepuan piye lagu to? ambyar iso iki. Lagu ambyar iki. Yo terus ke? Prengat Prengut adik mikir apa? sangka uang adik tanpa guna. Lomba cikan apa-apa. Timbang susah. Hidup bila Sedang bila ayam dosa. jalanmu. Ayo Ayo guyu. Ayo guyu. Ayo guyu. Timbang susah adik ayo padha guyu. Ayo guyu. Ayo guyu. Guyu meneh. Timbang susah adik ayo padha guyu. Mas Lidik, Dawa Pak. umpama dengan rayuan ono Mbak Iin ki ditembangke apa Mas? Kula nek ngrayui niku anu cukup simpel lho Pak. apa umpamane? Ngeten mawon. Ah. Kae iki kae dhewe-dhewe kok nya. Ayo. Tak golekne dolanan lho. Yo. Din Dalam Mas Klidik. menawa sampean karo aku yenene Oh. sinyal. Tali ditaleni terus diperkosa wong loro. Perlu loro sipun to. Iki dudoke sinyalku karo sinyalmu. Heeh. Menawa kingko iso dadi
nyawiji. Tak kira tali iki ora nglukru kaya ngene iki. Coba cekel, Nduk. Manut aku, Nduk. Culno, Nduk. Waduh, berarti sinyale apik. Wah, kengkeng iki. Jajal Mas Gluduk, sinyalmu apik ora? Ketebat mimi Viagra. Sinyalmu apik lah, Mas. Sinyalmu apik, Jajal. Dalem Mas Klothok. Jajal ceklon mbok menawa. Klothok gundulmu. Moga-moga sinyalku karo kowe tetep nyawiji. Jajal Mas Gluduk. Sinyal kok lemes ngono to, Mas? Lho kaya aku ini lho, Dein. Dalem Mas Gluduk. Sampeyan karo aku ikhlas. Ikhlas, Dein. Ikhlas, Mas. Coba ceklen, Dein. Sik tak iku Menawa aku karo awakmu iso nyawiji, tali iki mesti melu kenceng, Dein. Oh, iki kenceng. Lah yo kenceng lho, Mas. Kenceng tenan. Ora nek masalah lho. Iya. Bayin. Piye Mas Gluduk? Sepisan meneh ceklon rodok suwi. Jajal. Ceklen. Aja betul. Piye? Coba jajal. Wil-wil kae, wil. Bisa Wes ngene. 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 Alah. Lho kok bangga to, Mas? Rono. Berarti sinyalmu ijol. Ijol apa ijol? Tekmu mbok hapus. Lah iya to. Kowe ora ngerti. Nun sewu lho Pak Eko. Niki ora kok sembarang tali. Ning niki enten hukum roh nyawanya itu ada. Poh. Roh nyawa di antara laki dan perempuan. Coba nduk cekel. Heeh. Sehati ini, Mas. Sehati apa ora? Yen kuwi mau digawa Mas Gluduk ora kenek, mbok menawa tak gawa ya mesti iso kenek. Lah yo kenek Lho, lho, Mas. sehati berarti Mas ya. Lho. Iki yo kena Lah nang ngono kuwi yo lho. kenceng lho. Kuwi iso kenceng kan? Lah domongi. Gampang kenceng. Gonku iki gampang kenceng. Jajal ki taliku aku Pak, tak izin setengah jam dulu ya. Ben untuk kenceng. Mbak apa nih? Tak nggone mak erot. Hei, nyapa mbok kok ngene mak erot iki? Jajal cekelno iki lho kok iso ngono. Nah, hais. Karo ndongono. Hot santel hot. Hot santel hot. Ceklon. Ndonga. Hot santel hot. Karo wil-wil ngene. Hot santel. Kene. Heeh. Head santel head. Lemek turu jenenge. Karpet. Jenang desa jenenge. Lemet. Nemplek ning kathok kuning. Kepet. Ngono kan. Hais. Sik, engko gek mek iin tok. Piye to, Mas? Iki cendok cekel nduk. Iki sing nom iki. Sing ngono. Le, cul. Lho kenceng ki. Kenceng. Jajal nggonmu rono kono. Ora pas belas lho. Nah. Kene. Yo, nggonku. Nduk cekel nduk. Lho yo pas lho. Kita mosok wis Lho, Surabaya dak iku. lho kenceng lho. Ora nek salahe lho kok iso. Kono, jajal. Keno. Anu, puri. Dan cul. Langsung cul. Lah. Lutuk panjenengan kuwi. Gonmu kok ora iso bergairah iki ngapa to? Nggonku lek mesti canom-nom nglepeh. Karo Bu Gepeng Jajal. Lah iso. Jajal nduk ti. Lho, jajal. Kok ora pas blas to duh golekmu ki lho. Sing rada umur ki. Jajal. Lho, cul. Lho. Kok gak kena. Jajal pojok. Sing pojok, cekelen Mbak, jajal Mbak. Cul. Lah. Ya wis kuwi. Apa Pak kita? Nyapa? Jenenge ndi? Lah Lah wong mbok apusi. Ora diapusi Lek piye? mbok walek ini wis mluker rek. Lho, kuwi anak triki to, Mas? Trika, iki lek diwalek kenceng lek diwalek lho, Pak. Aku mbok apusi ngene iki ben lucu Mas. Iso ae. Lha kaya ngene kaya pesen ning Shopee ora. Ngene iki lek pesen sulapan iki aja ning Shopee. Ning ndi? Aku iki tau pesen klambine bojoku ning gone iku lho aplikasi belanja online ning gone Ladalah. Gak sadar to kok Mas iso. sadar sik teko apis teko elek Kene. Ladalah. Oh, itu. Mas coba masemu sak pira, Mas? Si. Ya pusing ngene. Ngene Si. Ngene tok ya bayar 5 juta. Coba nduk. Piye, Mas? Dah. Sing enek banyak. Iki tibong. Yo sekali-sekali aku tak ngerayu sampeyan kok. Ngene ya. Bangun nduk. Enek. Bilang I love you sih tok. I love you. Dagan modele rada lumayan. Waduh. Ya Allah. Mas Aku iki apa-apa tak gawe to, Mas. Ngono. Jajal. Ayo. Jajal bongen. Hei.
Lakonku bobong kok iso. Kaya Mas aku. Minor Mas, minor Mas. Lho iki Tresno iki tutu wong dolanan. Secumpuk gua. piye? Kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti paring kasembatan Mong ngedem atiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Op. Asik. Bunga itu menandakan Duh denok gandolaning ati. pah ra romantis belas ki. Ora romantis belas awakmu. Aku tisu iso dadi kembang kok iso. Tisu dadi kembang le ranggumen. Lho, Aku tisu dadi umbel. tisu dadi umbal rumangsamu. Dok, selain bunga kamu minta apa sayang? Mas Klitik, Iya. aku kok pengen dolanan ya Mas ya. Dolanan, Heeh. tak tumbahke dolanan. Tumbasno dolanan ya Mas. Kita bercinta Ha-ha. sambil kita mainan ya, Dik. Iya Mas. Seneng kamu tak Ya golek. mungkin, karo mainan itu ya mungkin. Tak golek sing ngene. Kok iso mlayu to Mas? Jagane rakate oke. Coba cekel Dek, jajal cekel. Lho, lah. Lho. Piye to Mas? Ngene iki angel lho, Dik. Golekane ngene iki angel. Dilus-luse ngene. Jaglen apa Oh, badut? dilus-luse. Jajal tak lus-luse. Lus, heeh. Yogi. Lah kayak badut ulang tahun. Iki jajal tekan. Iki dolanan. Kuwi ben nyapo awakmu iki, Duk? Dolanan. Golek dolanan iki. Lah, iki dolanane ya jos to, Pak. Jajal nduk, iki lek dolanan kuwi kan ra mungkin. Jajal iki dolanan kuwi hebat. Delokane wis ngendhek moro. Kon nyogok wis kentok. Iki ya lek kutuku ning ngene dadah lah. Ada yang Mbok cucuk. Tekku mbok cucuk. Wis tamu gawe dolanan. Kok yo enek lho gawane. Kose to, Pak. Ngene iki lak bedake lak kudu. Banyak lho kowe. Tembaki sesuk digine ya apik iki. Apik piye yo lek nek pitik lah. Lah iki mburu yo kandang to. Cinta tatur misalkan nggih, Pak. Nggih, ditonton silakan, enggak apa-apa. Kene, kali Mas duduk. Aduh. Nyapa, Mas? Kena telek mesti. Nyapa? Nyapa kok mbok kisahne? Arep tak lok niki yo pitik aku yo. Tanganmu lara ta? Bajingan nelek iki, Pak. Salahmu ngono kok yo mbakmu. Alah. Kok yo ditulane kancane Ya lho. iya no, telek kan yo kanggo rika-rika. Paksa. Jajal Mas Duduk. Tresno iki. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Apa kuwi? Kok kabeh mau ngomong ketahanan? Amung ketahanan. Amung tahanan. Amung kahanan. Kok ketahanan? Dialang kopok. Ngambun. Nek tisu basah ora? Uwange anu ya, Mas. Gumona, uwange roh lek kena telek. Padahal kena telek lho. Nggih, nggih. Wah, kena telek. Ngono kok paksa diambu ki nyapa ya? Lah kuwi menungso ngono kuwi. Padha karo ban gembos aja. Lah iya. Roh lek bane gembos. Sik dipidet. Sik dipidet neh. Lah kuwi menungso ngono kuwi. Penasaran karo hal sesuatu yang sudah terjadi. Oh, Dadi ora percaya karo Gak sing percaya. urip. Sakala ya adis masuk angin lho. Yo sik dikebu ngene. Ya ora? iya. Ki nun sewu lho. Ki enek-enek sing welek neh iki. Piye? Ki elek ki nun sewu. Ki kabeh mesti ngakoni. Adil ning mburi ning nun sewu lho nika. Ning gone
pap pas buang air besar. BAB to. BAB gitu. Ngene ya. Tek ngene sik diinceng. Ya ora. Kaya ora percaya. Sik kaya ora percaya. Sik kaya ngopo tekku. Iki tau iki ning tanggapan ning Malang. Jeding ora eneke kali. Ngono ku ya kinun sewu. Lah kok ning dhuwurku. Padha loro teng aku ning isor. Iya. Aku semono ning. Ning dhuwur kan aku. Aku ning isor. Lah kok tek ning dhuwur iki lho kok liwat ning aku tek. Tak dawane Mas kae. Lah kok dawa lah ketok ya iki. Aku wis tak senter ya ketok tel. Gila nih. Sik tanganmu mbok gentemok aku nya. Maaf niku to. Wis wangi. Ya, ayo dadi mana? Wis ya, aku telek tenan iki. Nggih. Aku arep njajal Anip karo Mia. Ya dimeneng bareng. Kowe etopel Wong lakan oleh omongan. Aniki blonjo napa Mbah Yu badhe pindahan. Ampun kula Mas sampeyan ampun kudiwa kula rada arep Awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing. Lawan rondo kanggo kurapati penting. Nek sampeyan Mas tuku gelang apa anting-anting susu marang yo ten rondo dicari Ayo. Mas Didik, Jawab, Pak. niki tak goleke loro niku perlune ben ijen-ijen, ben Oh, ngoten. siji-siji. Apa nih sing mbok tokne apa nih? Sing mbok tokne. Sesone derek Pak Eko wis oke. Aku ati bingung. Derek Pak Eko ki kudu kreatif. Sesuk apa tokke ngono lho. Saiki jajal ketoprakan. Wah, Ketoprakan. Ora ki sesone to. Nah, ketoprakan sekilas. Aku pengen roh lek ketoprakan antara Anip karo Miyangi ngetoprak endi. Mek sekilas Mas, sekilas. iya. Tak golekne lakon ketoprak ya. Anu, apa ya? Lakone watu. Lakone Satria Mengguk. Sing kemarin kaya awake dhewe kleru Mas. Kayak dudu Joko Bodot, Joko Tawang tiba. Joko Tawang. Lah ya Joko Tawang dudu Kembang Sore. Sapa jenenge sing wedok sinten ngelali kula. Mergo ya awake dhewe iki ya ngeten iki lho Pak. Dadi sakala justru malah kita itu diingatkan dengan para seniman-seniman yang senior ngoten. Mas Luduk, lakone Angling Darmo semakin prihatin. Wah, apik-apik. Semakin prihatin. Semakin Angling prihatin. Darmo teko sampean pelawake sing marai bocah loro iki mengko yen Ana samongso-mongso Gusti katok Prabu. musuhe kentang mut. Yen samongso-mongso Gusti Prabu. Sinuwun Prabu. Angling Darmo rawuh iki sing kon. Oh, iya. Parono sik kae mlakune ngene kae. Awakmu sing mare awakmu, aku dadi sinuwune. Oh kowe Prabu Angling Darmo. Angling Darmo. Sik to. Kluthuk dadi Angling Darmo. Nggih. Ya, betul. Lemu mlaku piye? Lho, sinuwun iki ya paling ndak ya wibawa. Jajal, mlaku Angling Darmo piye? Kok kaya wong gondangi ngono. Lah ora nggundangi piye wong kene mau cucuk pitik. Ayo, maksudnya dari sana sampean sing gagah. Anu Mas, sik. Ngagem keris. Kene, ngagem keris. Anu sampean semakin prihatin kok kene, Ah, ngene. Semakin prihatin. Jenenge bocahe semakin prihatin. Nggih. Siji semakin Siji prihatin. prihatin. Ha niki sing karepe lah ajeng ngaturi Angling Darmo kersa pinarah. Oh. Hati papa kali semakin prihatin. Oh nggih. Ngaten iso benake kan apa ora to, Kos? Nah. Ono, ayo kena. Jajal lakumu duduk. Iya. Meko mlaku. Aja nganti gale cua penggaling Gusti Prabu Angling Darmo ya. Dangdut. Genduk caloro. Mengko yen Gusti Prabu Angling Darmo rawuh. Suwoke. Sampeyan wong loro njur mlaku. Timi terus kok dodok ning ngarepe Prabu Angling Darmo. Pelek. Pirone dicekel wong loro. Karo muni Gusti Prabu Saldi Krama sak rawuh Angling Darmo.
Sila Hadi Kromo. Sutradara kita ya. Gusti Prabu Angling Darma sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Terus lagi ihi. Lambene ngisor cokot nduk. Halo. Gusti Prabu Angling Darma sak rawuh panjenengan kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Ihi. Yo, Angling Darma teko. Yo. Mlakune teplak. Ya mlakune sik, mlakune diwarai. Mlakune. Nah. Rodok kemayu ngono. Bokong kiwa guak nengen, bokong tengen guak ngiwa. Ayo. Ya. Karek bokongmu imbang ora padha gedine. Jajal. Mlakune. Yo. Mlaku. Ya, jajal mlakumu nduk. Ayo kok ora ngomong. Hei. Lho sing sitok ki ngusek iki. Sing sitok ki. Hei. Ngiwa, nengen terus kok mandek ning ngarepe Prabu Angling Darma. Ayo, Desa. Ayo, ngiwa sik. Sira lu, ngiwa sik. Ngiwa, nengen, ngiwa. Iki kok sing clear iki lho. Ya kok diwarai ngiwa nengen kok sing clear iki. Ngiwa sik ya, Nduk, ngiwa sik. Ayo, Jajah. Lho, Gusti Prabu Angling Darma rawuh. Hati-hati aja nganti gawe gelo lho ya. Ayo, Jajah. Sik urung. Aja nganti lewa lho ya. Weh. Ijane wong gendeng ndi? Ira-irane sono. Karo mlaku aja ngisi-ngisini. Engko nek wis wirane dicekel, digeret. Wirane dicekel terus ditotok. Ndang mlaku. Timi karo muni. Timi. Lungguh nduk. Plek. Jarike dicekel, plotrokne. Nah, digeret. Nah, terus geret terus, nah. Terus digeret. Nah, geret nduk, geret. Pirane digeret. Nah, terus digeret terus karo aku ngene perkosaan nek. Ya. Kowe iki dadi Angling Darma. Gusti Angling Darma. Rada maju nduk. Angling Darma model. Ayo, karo dicekel jarike nduk. Karo dicekel Gusti Angling Darma. Gusti Prabu Angling Darma. Gusti Prabu Angling Darma. Sarawuh panjenengan. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Karo ndangak nduk. Ihi. Nah. Lambing ngisor cokot. Apa? Yen caramu kaya ngono aku langsung anyang-anyang. Kuwi Angling Darma apa? Terus, ayo kowe takon lho, sejatine kowe sapa bocah saklurun? Ayo, takon. Takon piye? Kowe iki udah ngomong. Sejatine kusik-kusik sejatine sapa kowe? Sinul ora kajet. Kok komplang-kamplang. Ayo, bangun lho. Gusti Prabu rasa tak semak. Ayo. Gusti Prabu Sadik. Ayo. Angling Darma. Gusti Prabu Angling Darma. Sarawuh panjenengan. Cekelen to. Kula JP ya. Ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk. Sing kenes. Ihi. Terus kenes. Iya. Terus. Sing au. Sejatine kowe iki sapa? Kowe sapa? Kula semangkit lan ugi kula prihatin. Berarti anake Priyono. Anake Priyono piye?
Krono lho, iki arepe goleki kali nyamat wis. Semakin prihatin. Aja mbok ketek-ketek ngene. Ya. Lah kowe ngene ya. Anggonku mak gadul. Tak bacok ngene. Wis kowe iki terus ngene iki apik iki lakon-lakon terus. Iya. Semakinan kowe prihatin. Nggih. Yen tak delok sliramu ki pasoreanmu katon ayu banget. Engko bar iki duper mlayu nduk. Tinimbang kowe bali luwih becik kowe tak boyong ana ing Malawapati. Bakal tak pundhut dadi permaisuri utawa garwaku ana ing Malawapati. Semakin prihatin. Boten. Piye? Engko yen gelem karo aku tak tukokne iPhone. Lu ketoprak apa? Kayak sing lagi viral lagi lho dica in vacation. Ya. Pamundhutmu apa engko bakal tak udaneni. Ndak gelem. Boten Gusti Prabu. Piye? Boten. Piye? Boten. Kula ajrih. Kula ajrih. Kula ajrih Gusti Prabu. Sepisal maneh tak ambali. Kowe gelem tak boyong ana ing Malawapati tak dadekke prameswari ana Praja Malawapati dadi garwane Sinuwun Prabu Angling Darma. Semakin prihatin. Gelem ya? Boten. Gelem ya? Boten. Kudu gelem kowe. Boten. Setya Wak. Semakin prihatin. Ya, kowe. Ketoke semakin prihatin. Kados pundi Gusti Prabu Angling Darma? Ketoke semakin prihatin ki sir karo streetku. Semakin prihatin. Aja mlayu kowe bakal tak bujung sapa sejatine kowe. Teluk. Kowe kok ngono? Kambak kali nyamat. Ibu Kali nyamat. Masa kok? Ayo. Kalau ujung. Ayo, op. Dun. Kowe bocah loro kok padha player ki ning apa coba? Niki lakon iki Haryo Penangsang, Pak. Niki sapa ki jenenge? Niki Kali Nyamat. Niki Semangkin Prihatin Hadi Wijaya. Kok Angling Darma nyapa? lha kowe nyapa terutusan kok kono kuwi. Ayo. Layana aku Ayo bingung. kok kena. Kula digonjak kalian. Nah, digonjak. Ayo. Oh. Ayo. Kali Nyamat. Ayo. Kanjeng Ibu kali nyamat. Kanjeng Ibu kali. Waduh. Kanjeng Ibu. Waduh. Kuwi kok padha mlayu ki jane enek apa to? Ya. Jane Kali Nyamat kok genggek kowe iki. Ibu Kali Nyamat ki semedi. Pembawaane ora Pembawaane ngono. halus. Lah kuwi guru-guru pengen golek iPhone to kuwi. Ala kaya purel songo-songo. Kula dipun gonjak kalian Hadi Wijaya, Sultan Hadi Wijaya. Kula dipun gonjak kalian Prabu Hadi Wijaya. Sapa? Prabu Hadi Wijaya. Tutup Prabu, Kanjeng. Sultan Hadi Wijaya. Gonjak kowe. Belum. Kanjeng Ibu. Kowe aja sing ngadepi cup, aku sing ngadepi to. Delek. Tok. Ayo. Kae to. Sing Ibu. Kanjeng Ibu. Assalamualaikum. Panjenengan kok sinten?
Kula petugas saking Telkomsel. Pak damel menapa? Berarti masang wifi. Lah kok Telkomsel ngono lho, Nduk. Nika ngapusi. Nggih. Kula Sultan Hadiwijaya. Beloh. Sultan Hadiwijaya. Injih bukan. Kenging menapa panjenengan nguber-nguber anak kula kekalih semakin lan prihatin, Cobi. Kula nyun duka ingkang kathah Ibu Kalipinka. Loh, kan nyamat. Kali nyamat. Menawi panjenengan ngersaken anak kula kekalih semakin lan prihatin, kula gadah panyuwunan Sultan Hadiwijaya. Menapa panyuwun panjenengan? Menawi panjenengan saged merjaya wontenipun Harya Penangsang, panjenengan saged mboyong anak kula kekalih semakin lan prihatin. Apa? Wes, iki elek-elek iki. Wes ketoprak budek iki lho. Lumayan iki, Mas. Ketoprak apa ya? Dadi ceritane iki terus karo Harya Penangsang. Perang. Perang Terus tete numpak jaran kae. Harya Penangsang akhirnya gugur. Lah kuwi. Jarane tinggi ora nggih sesuk bareng. Hadiwijaya kongkonan karo anake Danang Sutawijaya. Nah, ngono. Sesuk nek pengen roh terusane perange sesuk. Nah, perange sesuk. Apik. Ya, apik iki apik. Perange sesuk apik. Yo, minangkani Pak Mundut saiki. Ya model-model ya kuwi. Pak jaran apik sesuk. Kowe iki ya semangat nduk. Pinter, Nduk. Wis. Sampeyan anu Pak, anu jeneng ketoprak yoga, sinden, campur sari niki ketoprak ya Pak ya? Nggih, iso kabeh niku. Sambel kemangi. Ya iki permintaan Pak Mundut saka panjenengane Bapak Jarno. Ya, diaturake. Aja lali sok akhir bulan. Iki apa Mei Juni ya? Juni. Ya. Iki bulannya apa iki? Mei. So Juni ketoprak. Among rasa budaya. Among rasa budaya. Mainnya ning Kendal Blok. Khusus yogane ngetoprak, sindene ngetoprak, musisi ngetoprak. Sing bayari tak aku. Sing nabui. Sing nabi golekne yoga liyane no. Ya no. Oh, maine ning Dal Bulur. Main ngono. Sing bayari aku karo klinik. Lho. Wah, Digdaya. Golekno praine Juni, golekno praine. Nah, ngono lho. Dadi bulan ora kerja terus. Nyaku 50. Kuwi wis apik kene 120. Mas Titik, Dawuh. Mas Duduk niki wis sawetara dangu nggone gegojekan, guyonan. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun agung isi Samudra Pangaksama. Nggih, Mas. Kalian para rawuh. Nggih. Sing langkung daken kagem nini kaki kemanten, Mas. Ya, Mbak Endah karo Adi Mastri. Nggih, mugi Mbak Endah lan mugi Mastri menapa ingkang dipun suwun, menapa ingkang dipun gayuh anggenipun tumuju wonten anggenipun semah-semah, mugi-mugi Gusti Allah tansah maringono ridho lan hidayah. Amin. Payungono kabagyan kamulyan saha katentreman sak keluarga agung Ibu. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi, Mas. Lan Nggih, mugi-mugi Mas. kemawon Pripun? pun Bapak kita sakeluarga pinaringan selamat. Amin. Sing mirsani ing dalem menika selamat, sing Amin. ditangkap selamat, sedaya selamat donya akhirat, pikantuk berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur sembah nuwun. Kupat lepet boten liwat sedaya Nggih, selamat. muga-mugi insyaallah kapan-kapan pagi nggih, Mas. Muga-mugi. Muga-mugi.